Para sederek kadang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, pepanggihan malih kalian renungan padinan GKJ Purwantara wonten ing dinten Jumat Wage 26 Juni 2026. Ngapura kaya anggonmu diapura Gusti. Waosan saking Efesus kawan ayat 50 ingkang mekaten surasipun. Nanging padha dadi wong kang welas asih lan lembah manah, padha ngapura ing ngapura. Kaya dene Gusti Allah ana ing Sang Kristus wis ngapura marang kowe. Mekaten sabdanipun Gusti lan rahayu tiyang ingkang tansah ngatosaken lan ugi ngestoaken wonten ing gesangipun. Haleluya, amin. Para kadang kinasih, tiyang Jawi ngendika mekaten. Wong sabar kuwi rejekine jembar. Wong ngapura atine waras. Nggih menika leres sanget. Nanging ngapura menika mboten gampil. Ngapura iki ora gampang. Atine lara yen dikianati kanca. Perih yen disiak-siakake wong sing ditresnani. Getun yen disepelekne tangga teparo. Rasane pengen males. Pengen nyimpen. Nesu, duka ana ing ati. Nanging para sederek Gusti Yesus nika memulang benten. Nalika dipaku wonten kajeng salib, mangsaipun ngolok-olok nyidra panjenengane, nanging panjenengane malah ndedonga mekaten. Duh Rama, apunten tiyang-tiyang menika, awit boten mangertos menapa ingkang dipun lampahi. Kados kaserat wonten Lukas 13 ayat 50 sekawan. Gusti ngapura kita tanpa syarat. Dosa kita abang kados kirmisi, diparingi pethak kados salju. Utang kita sapinten akeh kathah sedanten dipun lunasi wonten ing kajeng salib. Layan kita sampun nampi pangapura ingkang segede sak samudra. Mosok to kita mboten gelem ngapura tiyang ingkang salah mung sak sendok umpamipun. Persiring ingkang kinasih, ngapura menika sanes nglalekake. Ngapura kuwi dudu nglalekake. Ngapura kuwi mutusake. Aku ora gelem dikunjara karo rasa lara iki. Aku milih merdika. Nalika kita ngapura sanes tiyang sing untung piyambak. Mboten namung tiyang ingkang kita apura ingkang untung. Nanging ati kita ugi waras. Gesang kita ugi sing ayem. Para sederek, awit wong kang ngapura menika dados wong kang mardika. Ati ayem, urip tentrem, berkati Gusti tumedhak. Amin. Pitakenan kangge panyuraos. Sinten sing ngantos sepriki tiyang ingkang dereng kita apura, dereng panjenengan apura. Dinten iki sumangga ndedonga nyuwun kegiatan dumateng Gusti supados kita ngeculaken duka, nesu dereng saged ngapura menika ing dinten menika. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Allah Rama kawula ingkang kawula tepang wonten ing Sang Kristus, kawula ngakeni Duh Gusti. Angel sanget ngapura tiyang ingkang nyakitaken kawula. Nanging kawula emut paduka sampun ngapura dosa kawula ingkang ageng. Mugi Sang Roh Suci nyantosaken manah kawula sageta
Kawula ngapura kanthi tulusing manah kawula. Wonten Sang Kristus pandonga menika kawula suwunaken. Amin.